Bangga, Dek Wanda mau menyanyi apa? Selawat Badar, waduh. Napa niki, Pak? Monggo, nek request masih ada podang kuning ono. Nah, niku mawon lho podang kuning niku. Podang Ya, kuning. ono petis manis. Petis Nah. manis. Sebut Iki ono putut manggung saka Mbahno Gendeng maringi 50.000 engko insyaallah diaturke nggon gara-gara. Iki mau Mbak Sofi sido apa ora nek? Iya. Mbak Alah. Sofi nalilah. Malah lali meneh. Habis Mbak Wanda, Mbak Sofi ya, Pak? Ya. Apa ora ya saiki ra apa-apa to. Lah Mbak Wanda mesti. Yo ning kene wae saiki ngancani aku. Halah. Oh, mbok kira Elsi. Mbak Wanda ben nembang sik, ngebar iki Mbak Sofi. Ya, apa Mbak Wanda? Podang kuning niku mawon. Oh ya, yo. Podang kuning to. Sak lembar alis kae terus sing ping pindho rada cepet, Gun. Nah, yo. Awake joget to, Lek? Besarno wilujeng megataken. Ya, Pak Eko. Pak Damar. Ya, Pak Damar. Spesial ugi kagem Pak Edi Susanto, Pak Lurah Jeragung Itase Lenggah, Mas Uncek. Oh ngaten nggih. Pak Edi Susanto. Putih Romo. Ingkang lenggah harian Mbah Darmo Jenggol. Oh Pak Lurah nika. Ingkang lenggaten kursi, Mas. Ya. Yo legane kursi. Ayo di. Monggo prakaca Nugroho Laras. Masuk. Mustika nada. Pak Eko. Pak Damar Sasaran. Iki lho, iki lho, iki lho podang kuning.
Terima kasih Mbak Nuwun Mbak Wanda. Ya aturane padha nggone. Suarane apik, gayune ayu, Ayu. selegan. SS. Yes.